disambut busana sono sinau langgeng apa estu naksus tampun lampah gitu jinantur mundur aduh tewa kuat hari darat dulu kita suka upo kepranan esmolo kalau kau tujuh zaman dulu bila kita menolak aku tetap pasangan begitu aku berpala matu bodohmu marga panggung sangkuruan koko sabidar dumati ning wayang guru ambil begitu mau kang taiko di desa Purwo minum kepulangan ini kondo kenal perang yang rakyat jagat wetan koyo-koyo jagat sisik dulu bibir soroti sang surya Naru Condro Martiko kau jamu bumelari tojok laka dulu singkat dengan keparang laka kabar wotok laka dulu Purwoto anane Ahmad Jenis Sawargo Prabu Terbuku kekasih sama Durani Bojo Jeko Anaki Rawono sang Rekyono mati Halo Sembunyi sesangan soal petok belum semua orang Bojo Lanangan Tekongan Bono Pijiling tangan Bukaikan dari Kabupaten Nisa kesuwanan wong sing disembah-sembah kalendro ingkang disembah-sembah ning negara Ngastina pangate pangkat nomor 2 ning Praja Ngastina Paman Patih Halo Sembunyi Popo kanthi slamet Raja Saprapto jeneng biko Paman Patih wonten Blagah Tinulungi Paman inggih Mas Bojo Tento sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang paman pun Patih Sembunyi kula aturaken sembah sumangkene bekti kula mugi kunjuk kersa paduka Mas Bojo Tento
Muhammad tuh nabi bentuk rasa imanah tentang putra pangestu ingkang putra kang tapi putra tapi kok dados kula pun didadosaken jimat paripe daya ana kasantosan dan kula ingkang putra kula ingkang abdi putra aturaken sembah sumangga mung bekti kula nuju kunjuk kersa paduka anak Mas Brajadipta kok ndak opo ora lewat tujuh pangestuku tambanono kula pun didadosaken jimat paripe daya ana kasantosan Bas udah bilang aturaken bekti ya Bas ya tak opo ora lewat tujuh pangestuku tambanono ya tak pun didadosake jimat adikku berjelamatan Bobo kanthi slamet ora aja sak pratamu yayi pangestune Kakang Brajadipta slamet tekaku Kang aku ngaturke sembahku katur Kang yo gak opo nganti kulit hawaning batinku pangestunipun Kakang Tambanono yo ditak pundi dadeke jimat kok punten dawuh Braji aku arep takon marang kowe kok takon berkawis nopo monggo nang tapen kali debuk aku arep takon karo kowe jiwa satria sejati kuwi jiwa sing kepiye jiwa satria sejati jiwa jiwa satria sejati iku kapinteran kadegdayan lan kasentanipun ditujuaken namung setunggal nggih menika kagem yang ngurupi sejatosipun urip bandhek manungsa sing wis ngerti sejatine urip niku kenging diarani wong ingkang sampun sampurna mula kawula sanegari prenggon mula kawula sanegari lah kanthi niku mriki kabeh wewengkon Kabupaten Pemalang nggih Kabupaten Primbondani yen samangke Primbondani niku gadah ratu sak kecekele wong niku boten netepi jiwa satria utama nggih satria sejati ucap kacare kadene ngantos paripurna sange boten kadadak soalipun Raden kala Bathara miwah Raden kala Raja Murti kaca ana daya kaca ana daya
Rinanggo tinempe cantik kalau takut rasane hatiku ora pangling iki kaya adikku bojo mesti lan kaya betono adikku dia adikku bojo mesti potongan slamet raja sapratamu yai pengestune kakang bojo tentu slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur lho Pak tak tumpuk pengestune wong tuwa tanpa nono tak putih dadake simak kalau begitu adikku dia begitu potongan slamet raja sapratamu pengestune kakang bojo tentu slamet tekaku kan aku ngaturke buktiku katur ya kan tak tumpuk ora lewat tujuh manus tumpuk tanpa nono tak pundi dadake jimat bojo mesti ono hati apa di Indonesia di kepala nyoto marak suwanane lakati mulut ini mongko tanpa tinimbalan karo pun kakang ono ini sepisan aku ngaturke sembahku katur mongko lurune sowanku iki dudu saka karepku dhewe nanging sowanku iki dapur dutus dening kakang Mbok Ayu Arimbi kakang Mbok Ayu Arimbi dutus lawan kowe iya kan bojo gede kakang bojo tentu kabeh para nalindra wis padha pesanggah ana negara Pringgondani kowe kabeh kamu kepengin nekseni jenenge anakmu sing Gatotkaca kabeh para Pandhawa wis padha melupuk kabeh para nalindra Sumitra-sumitrane praja Pringgondani uga wis padha lupuk ana kedaton Pringgondani Pemulika teng pegawai kakang Mbok Ayu Arimbi ning jero kedaton lah kok ora ketinggal wujude kakang bojo Gento pemulika teng pegawai kakang Mbok Ayu Arimbi tumuli ngutus lawan aku supaya marak sowan ana glagah tinulung kene wigatine takon karo kakangku bojo Gento apa lali yen saiki Gatotkaca Pringgondani duwe gawe Gatotkaca jumeneng ratu yen lali ayo tak kanthi tak gandeng tanganmu loro bareng salaku karo aku mapan ana praja Pringgondani kakang bojo Gento kabeh kang dadi aturku wis tak gomo kanthi lega legawane atiku bojo mesti saiki ngene kepiye ya aku arep cerita karo kowe babagan negara Pringgondani kowe wis ngerti yen Pringgondani dene biyen karepke Rama Prabu Tremboko yo biyen pancen kene diduweni karo Kakang Rama Prabu Tremboko banjur Rama Prabu Tremboko peputra Kakang Arimbo Bakyu Arimbi aku kowe bojo lamakan bojo kalpo sartane kala pentono kabeh putrane duweni jiwa satriya aku wae sing pantes lungguh dapar ning Pringgondani kowe wae sing pantes lungguh dapar Pringgondani mula saka kuwi bareng tak pitung-pitung gak gelar gak gulung
Ojo kok Gatut Kaca kowe karo aku wae sing pantes lungguh daparane Praja Pringgondani Praja Rudi.
Ayo, kakang bojo cento. Ora delok yen aku iki kulit dagingmu dhewe. Kowe manut karo wong liya ora manut karo aku ya. Ayo, kakang bojo cento maju ngecak pirang tau tak ladeni kowe kakang bojo cento.
mawi belum ngawon para prajurit bocah tulungan kula tau abakno karo kabeh para prajurit supaya balik dalan golek balik golek dalan tekuk pencalin nggih sendika mawi paman kodheaken alhamdulillah iso gelar kelir neng apa niki yo Kang Bareng iya kok sejarah nang maksur iki acarane iki acara apa to awan iki acarane yo kuwi but bakal ingkang kaping 40 lho sekolah lagi iya sekolah iki gak takut bareng acarane opo acarane koyo ngene iki kok
manten terus manten iki sapa? Parindi dadi manten ngono ya sesuk. Parindi manten sesuk. Oh, ora ngawur iki. Parindi manten ora tekan ngene kene to iki. Mula awak dene kene mula ngaturaken matur nuwun marang Bapak Slamet Kepala Sekolah SMP Negeri 3 Kalasan, Bu Santi, Pak Rindi lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang kula boten saged nyebat setunggal. Kanthi donga muga-muga SMP 3 Kalasan mriki tansah kuncara anjaying bono tetap mencetak anak-anak yang cerdas, agamis dan berbudaya. Ora ketang yo rada buyar iki terus buyare kepiye Bang? Nah iki wetekno acara ulang tahun iki sing paling akeh dhewe bawa urunan ki aku lho. Lah iki urunan apa? Lah iki bawa bola Kurawa sak iki. Oh, bola Kurawa piye to iki yo ora. Kabeh iki padha kabeh yo berpartisipasi, kabeh kerjasama. Tapi iki lho, iki apa sak iki lho? Apa sawit? Urung kuwi iki sik ben ngik ning mburiku iki. Kabeh doyan udut, doyan mangan barang sih. Ning yo ora apa-apa wis piye meneh. Aku nek ra dolangi karo kanca-kanca ya ora iso, Cuy. Mula kowe iki dadi murid ki yo kudu sing pinter rek. Sing pinter ngono. Jajal pe kepinteranku. Lah piye? Aku dadi gurune. Entuk. Bareng karo kowe muride. Lah. Dadi panjenengan iki guru lho murid ta iki? Heeh. Ya, artakan apa Pak Guru Petro bareng kula Pak Guru. Rambutan yen sak uting kuwi regane 6.000. Ping 17 aduh akeh banget Pak Guru aku nyekan apa Pak Guru? Sing sekedhe mawon pimpinane. Eneng rambutan sak uting 3.000. Yen 3 uting 12.000. Wala siya Pak Guru? Ya, bago. Tahu Pak Guru? Yen rambutan sauting 6.000. Rambutan sawit waduh piro? Lah nek sauting iki 3.000 sawit akeh banget sih. Kon ngitung sauting lha akeh banget. Mboten ngertos Pak Guru. Bareng ngerti ngertos Pak Guru piro reng akeh banget lah iki. Iki wong murid senengane belajar iki. Nek nang omah belajar iki yo ngene iki. Bareng Bagong, tahu Pak Guru? Ana duren, jaluk Pak Guru. Terus iki pertanyaan. Bagong ngene duren. Regane 80.000. Sapa sing turu? Lah boten kertas Pak Guru. Lah iki pertanyaan kowe iso jawab ra? Boten saged bareng ngerti. Kertas Pak Guru sapa? Tukijak. Tukijak. Kowe nek tukijak tuku duren nek kono to rek. Heeh, aku delok tukijak bawa duren kuwi pasti tuku. Wis sik to, Bro. Kok omah saku iki ngetok-ngetokke nek aku goblok. Rono. Hah? Rono. Piye? Gentenan. Kok nek dadi pinter. Hati-hati aku sing saiki sing dadi guru. Oh, arep Allah. Tak labeni iki. Tak labeni iki jare meja apa to? Arek guru. Mangga nggih Pak. Kula eneng sebab apa pitik kae nek turuk kuwi mesti merem. Ya. Lah
Duh, apa ya? Ngopo pitik jambulane nek turu kok mesti merem. Wih, sing iso boleh, ora iso ora munggah. Lho, lah kok langsung ora munggah. Iki ujian anu tok terakhir kok iki. Ujian terakhir dadi sing ora iso ora lulus ngono wae kok. Nah, kok gurune Boten ngerti Pak Guru, itu ngerti lah, ora ngerti ya, lho ora basa karo gurune. Boten kertas lho Pak Guru. Sabtu ae. Apa kok nek curug kuwi merem regane wis apal. Lho, kok iso? Nek ora iso ya mon, nek ora apa ya maca. Iso ngeteng nek apa ngeteng nek apal rung merem iso. Oh, ngono salah guru. Wonten tahu Pak Guru? Wonten tahu Pak Guru? Kowe dadi murid ning kelas apa? Kula kelas 7B Pak Guru. Kelas 7B. Petruk sami Pak Guru. Saiki tak kei pertanyaan. Napa? Neng toko juga. Lah, neng tengah toko kuwi, lho, neng tengah toko kuwi eneng wit gedang, eneng nyuk arep dukuk wit gedang, eneng nyuk arep dukuk gedang. Piye carane? Oh, ngerti aku ngerti. Iki khusus bukane. Kowe petruk rasa melu-melu. Nek melu-melu rasa ubah kowe. Tapi kok Mak Guru? Aduh. Iya. Anu Mak Guru ngangi yo wis kelelep bayane pangan boyo. Toko duwe ning boyo yo. Ya kok kan. Piye carane? Munjuke kuwi iso jupuk ning tengah toko, piye carane? Lah, piye ya? Mboten ngerti Pak Guru kok. Ora ngerti tenan, mboten ngerti. Mau sama Pak Guru, ayo kowe nek dikir munjuk ayo sing ngarep cukup munjuke kok ala bisa dikir kok. Apa iki munjuke arep cukup kan apa? Ya ora iso sing dikir men munjuke kok dikir rasa melu dikir. Oh, Guru tek iki jenenge. Seren. Petruk iki eneng layak iki eneng arpo anu eneng arpo tipe iki yang sini yang sampai arpo 50 tuh eneng 50 sampai ditimbang 50 iki sing bang kowe kene bang aku tak ngomong wah ijo ngono anane ngene iki kok sampai ya iki ya ora ini surat layang iki Mbak Bro. Oh. Ada. Iki saking sinten nggih? Iki sing kayu iki. Kancane yo. Sing rambut iku ya jadi sing begini. Iku niku. Oh nggih. Iki atau seket iki saking kanca-kanca PJB iki urunan kaya kok iki eneng seket ngene iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur Mas Jalan, senang selalu. Jalannya kan untuk SD SMP. Atur SMP di kawasan mugi-mugi mencetak anak-anak generasi muda yang cerdas dan berbudaya. Amin. Mugi-mugi SMP 3 tansah mrembaka. Amin. Oh nggih.
Oh, ini. Oh. Matur nuwun, iki saking Mas Joko nggih. Matur nuwun. Oh, saking Kabir minta lagu lali janjine. Iki pelok ya Pak Bir, sing mawon. Akan kepelin nggih. Pelok. Pelok iki gamane nang sing. Oh ya wes. Tanggapan gede. Lah itu Mas Joko ya tadi ya. Matur nuwun nggih Mas Joko. Kabeh kados kepelin nggih Pak Bir. Nggih Pak. Kepelin Pak Din. Nah niki Busanti sampun, Pak nggih sampun. Sing liyane enten mboten nggih ingkang rencang niki lho. Monggo tutup lho niki bakule mungkin bakule tutup pun mboten nrimo niki. Enten mboten nggih niki ingkang rencang apa niki. Menawi enten lho niki. Enten mboten ana napa. Ronteni mboten ana napa mboten sak tutup iki. Moga
Ampun. Iki nawa mboten enten kancane mali. Bapak selamat enten mboten nggih selamat. Bapak selamat enten mboten niki bapak selamat. Kami siniane enten mboten. Bapak-bapak, Pak Guru, Bu Gurune ora nggih berno ya iki ya. Perwakilan tanggal tuwa. Perwakilan nang mboten enten iki. Bar panen. Panen ora mandi kok. Apa tanggal tuwa niku terus mboten enten mboten dhewe. Nggih, nggih pun mboten napa-napa. Iki wujude suka pari suka. Apa nek ada ya apa kok sing kaya saya koyo Pak. Brendek inggul. Tidak nih. Loh, bisa. Bu kepala matur nuwun nggih. Bu kepala sekolah matur nuwun. Iki bu kepala iki makili Pak kepala sekolah Pak Slamet. Nah, iki guru-gurune. Oh, niku diwakili nggih. Mboten nawon. Lho kapake lho Bu iki mau gojek-gojek suka pari suka sebur-sebur atas sing lorong. Sing angel dadi tuntas sing lorong dek mari amin. Ayo Kang Gareng dirampuke laman. Ayo terus dirampuke.
sakjane aku matur aku jaluk sepuh aku jaluk pangapunten kakang bojo tentolos naik tingali sengit pangendikane dheweke ora sarujuk yen dapet kaca sing dadi ratu bojo Trikutani kelakone dadi kaca anggere dadi ratu yen bisa ngebur kuandane kang bojo tentu waduh itu tidak percaya kemauan kang putra dadi kaca boten kinten boleh mekaten kahananipun paman bojo tentu ojo sasumelan ojo sasumelan kabeh kanca ojo sasumelan kowe tak bilane
Brojotinggo boten lakon menika boten badhe rampung. Menika kedah sampai cenandika ingkang mangsa kaliyan Kakang Brojotinggo. Amargi napa amargi satira menika kudu saged mbedake butuhe pribadi lan butuhe pribadi lan butuhe para kawula. Kula mangkulawan inggih Den. Kula ngaten kula ingkang sabantu kaliyan panjenengan saranipun. Kula kula manci wonten asta paduka ingkang sisih tengen yen sakmangke sampeyan ngabenajeng kaliyan Kakang Brojotinggo. Atau paduka ingkang sisih tengen mangtuthakaken temestakanipun Kakang Brojotinggo. Kanthi mekaten rubuhe pembarep Praja Pringgondani Raden sampeyan saged dados atagung wonten Praja Pringgondani. Boten nggih kula aturi Bapak.
sisi tengah. Ucap kata itu, wis telas tuh yang saya prating Brojodeto. Ternyata menak mau yang posisi tengah ingkang kepanjenengan sang Brojo Musti nalika samonten bengok Sura sang Adipati Brojodeto. Dadi lan patine pecahe sang Brojodeto sambuk pecahe sang Brojodeto sambuk kelawan ingkang rayi sang Brojo Musti kaget kadorowasan Raden Brojodeto. Harimbo, Bali, Soko
Ratu Gustimu wis mati musuh karo Ratu Gustimu. Salam budaya. Lestari budayaku.